Eh, Kisana. Kepiye, Buta? Kok kepiye? Apa kowe ora ngerti aku sapa, jenengku sapa aku? Aku kang diarani wakile wakul. Kepiye iki, to Buta? Kepiye? Aku Bupati ana ing Prajan Buta kene iki. Aku wis nampa dawuh dalem panjenengan dalem Prabu Dasamuka. Sapa wae yaiku pasukane Rama Wijaya ora bakal bisa ngampih ngancik ana ing kene iki. Sapa sira? Aku kautus dening Kakang Rama Wijaya. Kepiye? Rama Wijaya? Iya. Ya. Kowe tekan kene iki ape setor nyawa ta apa? Mangatina sira sing jenenge Patih Buta mestine duwe bawaan sing akeh banget. Ana Buta Cakil. Siap-siap. Nger. Yen gelem tak kandhani alung bali saka papan panggonan kene. Iki ngono tinimbang kowe pecat nyawamu saka ragamu. Ya mestine kowe ku bali mung jenengmu asmamu sing bali. Yen kowe